Kak apa lah kayak Pak C? Mong sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah opo jalukmu cahayu jok guyak guyu sing apa selamat lali anak lali bojo lali wayah lali peto yen worong tak trimo gantung malari apa malariku setino rasani sewindu ning awak merake guru nompat dokar kabune ngulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon. Waduh bapak aduh biyung anakmu kaya wong gemblung kapan dika paring pitulung iwak cucut mlebu ning karung kebacut alias kadung ngentekne sawah ngentekne warung cahayu tak tunggu-tunggu ora liya mong sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah opo jaluk cahayu jok guyak guyu rasane wong lagi gandrung pilih bacot apa pilih horo yen worong tak trimo gantung malaria apa malariku setino rasane sewindu ning awak merake guru numpak dokar lagune ngulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon waduh bapak
cemblung kapan diko paring pitulung iwak cucut mlebu ning karung kebacut alias kadung ngentekne sawang ngentekne